Pernapasan. Rokok kemana sih apa kok? Orang bocah-bocah lewat yo. Penyambel terasi ora ono. Wah, yo terus padha magicom ngene. Jeng ngeleh wae. Wah, lho iki bocah. Oi. Woi, wis lho. Oke. Lho, Pak Gede wis bebas. Kenang pirang tahun iki, Pak? Marani ah. Wene lho. Aku tulung tukokno trasi le. Terasi. Ya. Oke. Ojo nambah suwe-suwe le. Oke. Motor tumpake ngono sponsor ya. Motor ngono lim-liman. Ayo kamu Lah, ilmu ben mereke Federal. Kowe daripada nge-game ayo malah aku bakal pitik. Nanti cocok iki. Aku di pitik. Cocok ide yang cocok Iki berdua tekan wis ora mikir. Kira-kira iki bahan-bahane iki siap ta ora iki? Ono duwe. Tapi ono. Mas Soto. Bocah-bocah ono. Asli. Ada di. Motor cinta sayangan zaman karo nyai ini yo paling romantis ngene iki numpak ngene iki wah pedinyang wong 407.000 ora tak weno iki lho wong enak kene iki Tumbas. Tumbas. Mbak sapa Tumbas, Lek. itu apa Tasri. Tasri, Lek. Nggih. sangu ora piro duwe 30.000. 2000 ngene kok Gede wong iki 2000 entuk siji iki terasi ori iki Nggih, Lek. ya udah balik rusak yo omahku iki lho Ngopo malah masa meneke mubang untuk bumbu. Bocah iku lho. Diri Keren iki jare. Lho. Kok madhep sedelok lho. ini kan kopoan tak kepiye. Apa tuku terasi? Alo mbok cegat. Ngene iki sing kurang iki terasi. Terasi yo. Mandek. Kondi didel lah. Kondi didel lah. Cekli. Pasti kowe. Aku denger kemang kok terasi. Ora. Wes meneng tok. Ora. Mana terasi Delok. Kowe tuku nek main karo mana? Gak. Yo, kowe alah yo. Terasine ya bosok-bosok. Iku ori kok wong kok. Jajal boleh Kemana iki? Ora, jajal kok. Ambung ah. Di bosok. Bosok ah. Kucing oh. Ini anak gua dibodoni terasi bosok. Yo cepet tukune yo cepet. Apa ya?
Mbah ngene yo udan. Alah. Balik nah. Jaluk tut. Bertuku terus jaluk udut. Sempatno. Gile. Kasih lek. Wong tuwa peseso. Ngene. Apa nah? Trasine. Keliru mama. Piye? Keliru trasine wis gue ngedoli cepet. Duit kericik kae mbok atur. Ki lho terasine sing ori duit 2000 ngerepoti wong. Kericik sisan. Yo. Udah balik nang ngerepoti wong. Rokok golek. Makasih. Yo. Tut. Kurang. Kono nae. Oh yo. Piye dibedoni ya? Tak kok jajal tak cek. Awit kancamu sing ya, sakake awak mikir. Tenimbang ono sesuatu Yo, gak karmane pas wajane ngono. Kowe kancaku, aku dibedoni karman terus. Lah dene tuku 10 iki lho. bosok kabeh. Iki kemang. Ngene iki yo pol bosok nek malah luwih nemen lho. Ora. Jajal. Oh iya Pak Tiga. Ya isoi. Wis iki lho tak gawani. Iya. Tahu sakit kowe le. Bosok kok iso. Karman wae mentolong. Tuku jaluk sing apik ngono. Iya. Yo, kowe. Yo. Ndelok por ngono ku lho. Repor apa ngono ku lho kalau Sing luar negeri. Ya. Yo. Yen ing tawangono lintang. Balik nah. Trasi. Bosok trasimu. Terase glowing ngono rek bosok. Wah, trasi bosok ora enak kok. Lha iki abarane apa ngopo to? Trasine Pas iki ora susuk. Susuk ah. Bosok. Repoti wong ngene iki lho, aku apa piknik bareng cinta. Trasi bosok bosok. Iki terasi terakhir iki. Pol glowing ya pol enak. Iki ekspor ke luar kono lho, neger. Larang iki, kapan baliknya tak bakar yo. Wayu teh wis ngeliye ngene. Ya Allah, lha tuku trasine kok suwe ora bakat. Ring ilak ta ring ndi iki lah nang tuku lah. Oh. Aduh. Wis ora betah aku ora betah. Tak lurune lah nang ndi bocah iki lah. Jelah karo tuku trasi wae kok suwene ra bakat. Piye le? Kemasan tak tukang bensin kok. Ya Allah, lali durung tak kontak. Piye dibodoni ta ora? Wes bodoni aku. Lha tak bodoni ke piye? Ora. Tasri yang ngene kabeh. Jare sapa? Bosok iku mang jajal. Jajal buka go. Ora ngene trasi yang ambil ra enak. Iku nanya ngono. Ora nyeri ngono. Mana bosok iki mono? Bosok temenan. Bodoni aku. Jajal. Ora. Cek nah, cek nah. Aku ngene Parmana. Parmana bodoni. Biar Iki tak kon tuku trasi yo dik weteng wis ngali ora pakat malah mbok tinggal nampang nok kene. Lha ndi? Wes tuku. Lho karo ndi trasine? Wes bodoni aku. Apa sing bodoni kowe? Bodoni trasine bosok. Iki trasi bosok iki kepiye lah? Trasine bosok kok.
dudu nikah iki loro iki lho. Ora sah ngetot-ngetot wong kowe opo-opo. Baju mau kene. Terasi kuyung ngene iki jek. Kuyung ngene iki jek.